ringkiane Janaka. Janaka niku ringkihe karo wong wedok. Pun Janaka niku ringkihe karo wong wedok. Masuk penjara karena wong wedok nggih tahu Janaka niku. Sinongati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra nggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene semanten kesaganipun para sepuh ingkang sampun kepareng hanjeng lenggih madyaning pasewakan negari Ngastina. Kala Prabu wonten dawuh Yayi. Paman Hari Sengguni wonten timbalan nggih. Bawaduna nuwun wonten dawuh nggih. Kawuningan kula ngawontenaken pasewakan menika boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kula boten badhe ngrembak babagan kula wangsa kula warga kula piyambak babar pisan boten. Namung mriki lenggan sak mangke panjenengan sampun prisa piyambak nadyan sak jagat menika sami nyebat yen to Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging tunggil darah kaliyan para sata Kurawa klebet ingkang rayipun Duryudana sami-sami wayah begawan wiyasa ing sabdawarga monggo anggenipun badhe sami mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika kula anggep satru mungging cangklaan Pandhawa kula anggap mengsah kula menawi Pandhawa tasih cetha pocapane Pandhawa tasih cetha anggenipun nyawang gelaring jagat eseming rembulan anggen kula dadi nalindra wonten negari Ngastina menika boten gadhahi raos ayem boten gadhahi raos tentrem tuwin jenjem mila wongsal wangsul kula menika damel karti sampeka piye carane supaya Pandhawa mati aja nganti kedawa-dawa nggone urip ana ing alam padhang kula Sneraya Ratu Liyan Praja pinten-pinten marambah makaping-kaping tentu gagar wigar tenantu karya igo pambudi dayanipun Paman Harya Sengguni ugi gagar wigar tenantu karya monggo sedaya sami priksa anggen kula damel siraning para Pandhawa menika boten nali kula sampun dados nalindra menika boten nanging wiwit kunjung ngantos gelung kula menika boten nate rukun kaliyan para Pandhawa menika kabeh pancen kula jarak pancen kula ajab kula mboten kepengin anggen kula dados nalindra menika dipun bebeda dhateng tiyang-tiyang kalebet para Pandhawa kula saged tentrem kula saged marem kula saged jenak yen to Pandhawa sirna saking lumahing bumi kura ping akasa mila perkawis dinten menika kula nglembakaken para priyagung menika boten sanes monggo sami ngrembak sami damel cara sami damel karti sampeka sing memet sing jlimet piye carane iso kasembadan supaya Pandhawa aja pinardawa uripe ana ing alam padhang menika Kang Prabu weladala jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat nuwun sewu ya wiwit saking negari Mandura kula menika sampun grahita upamiya katimbalan mongko menika bene kelan adat ingkang sampun pangraos kula sak boten-botenipun kadang kula ing Ngastina ya Prabu Duryudana menika badhe ngrembak babagan bab maju lan munduring negari Ngastina menika sepisan angka kalih kula ngraita yen to negara Ngastina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajang rempon tegesipun wonten alindra manca negari badhe anjungking kawibawanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina lah kok jebul sedaya menika kala wau meleset sedaya menika mau boten cocok kaliyan panggerbanipun manah ingkang raka ing Mandura. Malah sasampunipun kula midhangetaken sabda tamanipun Paduka Yai Prabu Ngastina raos kula menika kaya wong gelo. Ati kula menika kaya wong gelo. Sapa ibu menapa? Yai, kula wonten dawuh.
Iki to. Baladewa menika pancen dipun kudrataken momong dhateng Sagung para Sata Kurawa mulataken dhateng kadang-kadang kula Sata Kurawa. Menika pancen dados kewajibanipun Baladewa. Nanging wonten ing mriki kula kedah madheg jejeg minangka dadi pamomong. Tegesipun kula ngrengkuh Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami tulasing Begawan Wiyasa, kula ngrengkuh para Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kadang kula piyambak. Dados saupami wonten setunggal ing kepengin damel sengsaranipun para Pandhawa pamipun Kurawa badhe damel sesarenipun para Pandhawa menika sak saged-saged kula ngemutaken, sak saged-saged kula ngilingaken. Nggih. Kados ingkang dumados wonten ing kalenggan menika, Yai. Tebih saking negari Mandura pangajaping manah kula menika nampi dawuh, kula kadhawan mlampaui ingkang tebih beto barang ingkang ngawrat nadyan minggarga medun jurang kula boten badhe selak menawi nika saking dawuhipun Yai Prabu Duryudana. Lah kok jebul sareng kula dumugi mriki lah kok namung badhe ngrembak bab patine Pandhawa menika lho. Mongko wungsal wangsul pendak-pendak ana pasamuan negara Ngastina lenggah Prabu Duryudana wonten kula wonten Sengkuni wonten Durna menika kok ora tau liya ngrembug patine Pandhawa kok ora jeleh-jeleh. Cobi to, latri menggali. Mongko sampun wungsal wangsul panjenengan menika damel karti sampeka gawe cara piye carane supaya Pandhawa tekaning pati ning tansah gagar wigar tenantuk karya. Lah kaya ngono kok isar dibaleni meneh menika menapa panjenengan menika remen jejereng wirang menika remen. Doh nyono cerak nyono sami mestani yen to Prabu Duryudana menika nadyan Nalindra sugih, Nalindra gedhe ning Nalindra sing jirih getih kok dimati. Kula cocok, kula mathuk menawi wonten setunggiling Nalindra menika badhe anglar jajan ngrangket ratu mboyong putri bedah negara menika kula mathuk. Ning aja kanthi sarana sing licik. Kula aturi ngalaken dadanipun nyododo ndidodo. Ngoten. Dados yen pancen panjenengan badhe mejahi para Pandhawa ditantang. Yen pancen Yai Prabu Duryudana kok kepengin Pandhawa pejah saking lumahing bumi kroping langit dipun tantang. Nyododo ndidodo adu atos sing balung kula ting kulit. Upami paduka kesempatan mejahi para Pandhawa menika badhe pinanggih pengalembana nanging menawi panjenengan menika mboten saged mejahi para Pandhawa inggih kedah ngluntung kondur wonten negaring Astina ngakoni yen to wong Astina menika kalah karo wong Pandhawa. Ning nuwun sewu. Menawi mawi karti sampika sing memet tur njlimet nganggo cara sing licik nyuwun mahawunten. Kula mboten cocok, kula mboten mathuk, kula mboten rujuk. Liripun Rai Kadang Paduka Kanjeng Prabu menika lair dedheple wonten negaring Astina. Nanging panjenengan tresna lan para Pandhawa. Yai. Menawi dipun wastani kados mekaten kula nderek ning kabedhah dada kula kapendheta manahipun ing Ngaraka ing Mandura nan sampun malih kok para Pandhawa. Kurawa menika lebet kula tresnani, Pandhawa kula tresnani, tiyang ingkang sae kaliyan Baladewa menika nadyan menika wong loro sauda telu saurupan pidak pejarakan saumpaminipun tetep kula tresnani. Dados menawi wonten tiyang ingkang boten lepat lajeng badhe dipun jarak sirnanipun menika kula boten cocok, kula boten mathuk. Langkung-langkung nuwun sewu. Menawi Yai Prabu menika badhe ginakaken cara ingkang boten sae badhe mejahi para Pandhawa cobi kula badhe nyuwun priksa badhe mawi cara ingkang kados pundi. Badhe mawi cara ingkang kados pundi. Salokanipun para pinter, ujaripun para kaki-kaki, para brahmana sami nyebataken para sepuh sami ngendika. Wong sing becik kuwi ora bakal temomo ing ala. Tegese wong sing tumindak ora apik kuwi ora bakal bisa nemahi kalawan wong sing tumindake becik. Menika mboten badhe saged. Tegesipun wong sing apik aten-atene menika mboten saged dipun jarak cintrakanipun, mboten saged dipun jarak pejahipun. Malah kosok balen menika mangke wong sing badhe jarak perkara karo wong sing becik menika mangke malah nampi welaking Jawata, nampi bebenduning jagat menika saged ugi kelampahan. Nggih. Yai, wonten dawuh. Menawi Kurawa menika dipun surasa. Gesangipun Kurawa milah nuwun sewu, sugihipun Yai Prabu Duryudana menika dipun surasa, janjanipun sampun nampi welaking Jawata. Sampun nampi pepenget saking dat kamura ing dat Jawita. Yai Prabu menika setunggiling Nalindra Binatara, Nalindra Sugih Banda Sugih Bandhu.
Sugih Bandha tegese Nalendra ingkang kadonyane kliwat ukur. Sugih Bandha Nalendra sing ngabek Balaraja. Panjenengan menika Nalendra sinembah para ratu, Nalendra diaosi para raja sak jagat. Ewadene lenggah panjenengan wonten dampar boten jenak, boten kepenak, boten tentrem, boten ayem. Menika janjanipun boten saking para Pandhawa, nanging saking kokal panjenengan piyambak, saking tindak tandukipun Yai Prabu piyambak. Ingkang hanjarak wani damel cintrakanipun para Pandhawa. Monggo Pandhawa ora salah, Pandhawa ora luput. Saben-saben panjenengan damel kanthi sampika mateni para Pandhawa ora kelakon. Lah menika saya panjenengan boten tentrem, boten jenak, boten kepenak. Sabab sedaya sami pirsa, sapa to sing pindak Yangkara budine Candala, ya kuwi Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Dipun raosi kawula, dipun raosi dening para Pandhawa kemawon, panjenengan sampun boten jenak, boten kepenak, kuwi boten tentrem. Mila Yai, menawi saking pamaryogi kula monggo. Upamanipun Yai Prabu menika saestu badhe mboten tentrem menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing Madyapata, ginakna cara ingkang medal margining kasatriyan. Ginakna cara kasatriyan. Mawi ayang penantang lajeng Pandhawa dipun kintuni nawala bilih kalanggan sakmangke dipun kenceng Bratayuda, dipun gelak mangsane digege wancine perang Bratayuda Jaya Binangun. Panjenengan mengsah kalian sinten ngaten? Menawi panjenengan wantun babagan perkawis menika, menawi cara kula menika nembe ngugemi jiwaning kasatriyan. Upama kalah ora wirang, upama menang kondang menika menawi cara kula. Ning panjenengan ginake cara sing ora apik, upama Pandhawa iki kelakon tekaning pati, rina pantrane wengi panjenengan malah ora saya tentrem, malah ora saya ayem, ning malah saya rekoso penggali panjenengan merga dirasani wong sak jagat. Wo lah Ratu Ngastina kae pakartine licik, Ratu Ngastina kae wong jireng getih wedi mati, ora wani adu arep karo para Pandhawa. Wanine nglimpih saka mburi. Lumrah nek Ratu Ngastina kae menang iso matine para Pandhawa. Lho cobi, kula trima kali. Nggih. Kula nampi nek wonten pasewakan warika pinten-pinten priyagung sami rawuh, kula badhe nyuwun pemanggihipun boko setunggal. Nggih, menika langkung prayogi. Paman wonten dawuh. Miturut pemanggihipun paman kados pundi? Nuwun sewu nggih. Kula nembe ngenam-nam dhateng manah kula menika nggih gumun. Sebab apa kok Pandhawa menika pendak-pendak dijarak dening para Kurawa didamel cintrakanipun agengipun didamel supados pejah menika mboten nate kasembatan. Nuwun sewu. Janjanipun wonten mriki menika wonten tiyang kang ngertos keringkianipun Pandhawa. Sinten? Lho. Pandhawa Kurawa menika sami dipun gegulang dening guru setunggal inggih menika pun Kakang Penemban Durna. Durna temtu ngerti, Kakang Durna temtu ngertos keringkianipun para Pandhawa. Kok mboten wingi-wingi panjenengan nyuwun priksa bab keringkianipun para Pandhawa. Nek keringkiane Pandhawa kecekel menika mangke kula mestani angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen Kakang Penemban Durna menika mangke mboten purun blakaken keringkianipun para Pandhawa, nggih nuwun sewu. Tegesipun Kakang Penemban Durna menika ugi nyawiji kaliyan para Pandhawa, saenipun dipun kengken supados kesah saking negaring Astina kemawon nggih. Sampun boten wonten ginanipun kok ngupakara pendhita laire ndedheple nang Astina ning batine tresna karo Pandhawa menika sampun boten wonten ginanipun, sampun boten wonten ututanipun menapa-menapa. Boduna kendhawu nggih. Panjenengan kedah waloka dhateng kula. Panjenengan dados gurunipun para Pandhawa lan para Kurawa sampun pinten-pinten taun? Nggih, sampun 3 gangsal taun. Anggen panjenengan mulang dhateng para Pandhawa lan Kurawa. Leres nggih, leres. Kula nyuwun panjenengan bloko kaliyan kula. Sadèrèngipun kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa menapa nggih? Lair batos menawa mboten anggen panjenengan tresna kaliyan pun Duryudana. Nyuwun sewu nggih, menawi panjenengan menika tida-tida dhateng Bapa ing Sokalima, dinten samangke panjenengan kula aturi paring dawuh menapa kemawon kula badhe nderek. Nadyan sampun malika kapurit supados mlampah ingkang tebih beto barang ingkang awrat. Nadyan kula kadhawuhan supados pejah dinten menika kinarya cagak tuwa ing Kanalindran Paduka kula mboten badhe selak. Menika saestu? Nggih saestu. Menawi saestu kula nyuwun dawuh bab menapa? Panjenengan ngertos keringkianipun para Pandhawa, kadang kula gangsal cacahipun menika menapa kemawon.
kontak blekutu swalu gembol semorante. Hawala. Ha. Nacara kadata sawala padane. Kula aturi palaka. Oh nggih. Menawi bab menika kula mboten badhe ngaling-alingi, kula mboten badhe ndelikaken dhateng keringanipun para Pandhawa. Nuwun sewu, Nger. Pandhawa 5 menika menawi dipun krenah pejahipun, monggo kedah 5 sareng menika. Wah, lah mbok ya kados menapa mboten badhe kasempatan. Mergi Pandhawa 5 menika gangsal atunggalipun mboten saged dipun pisahaken. Menika badhe mujudaken satunggiling satra ingkang sentosa kukuh bakoh mboten saged miyur saking menapa kemawon. Ning menawi Pandhawa menika dipun angkah pejahipun baka setunggal. Iki menika pun Puntadewa langkung rumiyin salajengipun Werkudara Janaka tuwin kembar. Lah menika tumrap kula menika gampil dipun dadosaken sarana. Pados sarana pripun caranipun supados Pandhawa saged sirna marga layu. Ning nuwun sewu lho, baka setunggal. Sampun ngantos sareng. Inggih. Puntadewa anak kula menika Nalendra Negari Ngamarta menika nuwun sewu. Menika mujudaken setunggiling Nalendra lila legawa lair trusing batin. Apa-apane dijaluk karo sapa wae, menika tentu dipun paringaken. Aja kok apa-apane. Pati uripe Puntadewa menika dijaluk karo wong sing butuhake, Puntadewa menika ikhlas. Menika keringkanipun para pendhok, para Puntadewa. Dadi Puntadewa menika gampang welasan. Gampang welas. Nggih, dados nek weruh wong nyremliwih Puntadewa menika melu nangis. Weruh wong rekasa Puntadewa menika melu ngrekoso atine. Weruh wong prihatin Puntadewa menika ngrasakaken prihatin atine. Menika keringanipun anak kula pun Puntadewa ngaten menika, Nger. Angka kalih Puntadewa kedah dipun dohaken kaliyan pusakanipun ingkang dipun pundi wonten mestaka inggih menika jimat kelima sada. Nek jimat kelima sada iso dilebur, Puntadewa mboten gadah kekiatan dipun glembuk menika mangke badhe gampil anggenipun wejahipun Puntadewa. Menika Puntadewa Kakang Durna, Puntadewa Adipati. Salajengipun sakniki Werkudara niku keringkiyane nggih napa? Werkudara niku pancen wong dodeng. Wong digdaya, wong sekti kalintang jayaning perang, wong pinter tenan niku Werkudara. Arepa dosa, arepa kau, arepa bongol, ora tau basa. Ning nika pancen wong pinter tenan. Pandhawa nika paling pinter dhewe Bratasena. Ngaten. Pancen wong pinter tenan Bratasena. Sena nika pancen pinter tenan. Nika pancen pinter tenan. Asli yakin. Nggih. Nika Werkudara. Dasare sentosa. Sekti kalintang jayaning perang. Tur pinter. Tur seneng glembuk menika Werkudara. Nggih, nika Werkudara. Nek Werkudara nika ya duwe keringkian. Werkudara menika duwe keringkian. Arep ora iso ringkih karo sapa-sapa, Werkudara menika ringkih siji karo ibune, ya kuwi Dewi Kunti Talibrata, angka loro kalih kula sing dianggep bapakne, sing dianggep bapak gurune pun Begawan Durna. Nek ngoten bapakne Werkudara sampeyan sing saguh. Loh, nek pancen dipasahi kenapa tidak? Sampeyan niku pendhita kok omongane, lho bar teng Jakarta kok Dipati. Oh nggih. Nek pancen kula didhawuhi lho. Kenging menapa mboten sagah wong nyatane kula geswita dhateng negari Ngastina napa sing didhawuhke anak Prabu Duryudana kula tentu sagah. Ya syukur. Nggih niku Werkudara. Tur kudu diadohke saka gada Lukitasari utawa gada Rujakpala niku kudu diadohke. Gada Rujakpala dilebur riyen Werkudara ora duwe gada Rujakpala terus Werkudara bakal mati mergo ora duwe daya kekuatan. Mangke riyen Werkudara ya duwe kuku Pancanaka. Nah niki kudu wonten sing ditugaske ngethoki kuku Pancanaka. Napa? Ngethoki kuku Pancanaka. Sapa sing wani ngethoki kuku Pancanaka? Nggih niku sing bakal iso gawe ringking Werkudara. Oh, ngoten to. Sampeyan kula mboten isa. Mboten wani nggih, Pak. Mergo gawat. Nggih, mengke Werkudara gampang dipikir Janaka. Nah, Janaka niku pancen niku lalanging jagat lancuring bawana unusaning titah pitataning jalma menika pancen Janaka. Dasare pusakane akeh, tur ya paringane dewa kabeh. Tur nuwun sewu, Janaka menika pancen ya sing didelke nggon kebagusane. Janaka menika sing didelke nggon kebagusane. Lalanging jagat lancuring bawana, wong lanang sak jagat menika mboten wonten sing ngungkuli Janaka lanange kejaba mung Arjuna. Nek pun nesu Janaka menika wah, aja kok titah sewantah. Dewa mudhun wae wedi karo Janaka. Niku nek pun nesu, mula aja nganti digawe nesu. Nggih. Keringkiyane Janaka
Janaka niku ringkih karo wong wedok. Pun Janaka niku ringkih karo wong wedok. Masuk penjara karena wong wedok nggih tahu Janaka niku. Ya pancen bagus tenan Janaka. Oh, nggih lagi. Nggih, niku estu. Dadi ngajeng gawe ringkih para Pandhawa niku utawa Janaka niku ya kudu golek wong wedok sing ayu tenan, sing iso mikot atine Janaka. Lah, mengke dicukke Janaka ngungrum karo wong wedok wau, lena kapraitane terus ditusuk saka mburi Janaka tekaning pati. Aning napa wonten pusaka sing iso tumama ning awake Janaka? Lho, cundha meneh pusaka kula. Oh, nggih nggih. Niku ya ampuh. Nekula Sedewa, Nekula Sedewa niku pancen bocah ora duwe kekuatan ning pancen yo mbebayani. Mergi niku titising Bathara Aswin kalih Bathara Aswin. Kembar. Oh, nggih. Nggih. Dadi Pandhawa niku pancen titising dewa kabeh. Janaka titising dewaning Asmara, Werkudara niku titising Bathara Bayu. Ha nek Gareng Petruk Bagawan niku titisaning Dana Kasina Indra. Oh. Nggih. Niku tenan sampean ora percaya. Enten lakone ning larang. Oh, nggih. Nggih. Dadi nek kembar niku gampang patine. Gampang patine mila, Ger. Menapa jenengan badhe mejahi para Pandhawa? Sampun ngantos gangsal cacahipun sareng dipun mejahi. Ning Baka Setunggal dipun padosi ringkanipun. Kula ingkang badhe saged nedahaken. Menawi Baka Setunggal kula kinten boten ngantos suruping Sang Hyang Surya mangke menawi saestu dipun penggalih anggenipun caranipun mejahi para Pandhawa. Setunggal Baka Setunggal. Oh, patemtu badhe kasembatan panjenengan boten wonten ing badhe ngarubi anggenipun gadhamar keprabon Ngastina, Ger. Anak Prabu Ngastina.